Jalan-jalan maning karo njikot gaji Facebook. Halo lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo videone nyong. Lagi nyong beken metu sing RT 10 ke sing RT 8 ya lur. Bisane sing RT 10 langsung RT 8, bisane ora sangat dingin. Iya ya lur, karena ning kene kuwi ngene nyong RT sangane kuwi miki sing pertigaan kuwi belok ning kanan lagi esi RT 8 lagi mudun maning ning RT 7 ke gaburane ya lur. Lagi mengko ning RT 7 kuwi langsung perbatasan karo dusun Sigeblok RT 6 ya lur. Kok kayak biasanya ki pemandangan letter S, cuma karena madan mendung ya gunungnya ora katon ke wong terus pada balik sing kebon, soalnya nyong lungane wingi wis madan awan biasa ya, biung-biung ya ngenteni anake rampungan kabeh mbak bisa ditinggal lunga. Lagi wis botol ning prapatan Sigeblok ke sing maring kanan bisa botol Pasar Pulosari, sing maring kiri arah Wanasari bisa tembus ming ngendi ora mana-mana ya lur. Lagi nyong surunge lunga ceritane arep mampir ning ngone brilinge Mbak Prapti ya lur. Biasa nyong nek njukut-njukut ning kono, kadang nek ora nyong ya bojone nyong sing maring mono, karena nyong juga jarang siapa sih sing arep transfer maring nyong. Paling ATP nyong ditenggo bojone nggo Pranti ditransferi duit sing bose iku ya lur. Lagi ujuk-ujuk wis ning kene kan nyong orang ngerti pine apa, nyong ya perintah bojone bae sing kon mencet-mencet. Nyong video bae wis, tapi jare bojone nyong kon di video dingin sedelanan kayak kuwi lho. Ya wis dilanjut bae wis, engko gampang cerita gajian maning. Ki wis biasa ya ning perbatasan Penakir terus karo Nyalembeng. Iki biasa perapatan Nyalembeng nyong arep metu Pulosari. Dadine nyong njukut sing arah maring kanan. Lagi Gapura perbatasan Nyalembeng karo Pulosari ya lur. Lagi ujuk-ujuk wis botol ning kene ya lur. Kayak miki ning kanan kuwi dalane lumayan rusak, dadine latak skip-skip bae. Oh ya nggo info lur, ke dalane wis arep dilebarna ya lur. Wis lagi digarap sembarang Kulon Bruk Pasar ya lur. Ke ngene wis lagi pada digali terus dipasangi apa sih kayak arane song apa got kayak kuwi lur, gawe dalan banyu soalnya kono kayak ora ana kalenane. Lah kuwi wis labuh digali ya lur, diambak. Nah berarti kuwi sebelah kanan jalan lagi mulaine sembarang jembatan Kulon Pasar. Lah videone botol meneh dhisik ning Pasar Pulosari ya lur. Ngesuk-ngesuk tek sambung maning. Matur nuwun sing wis nonton. Wassalam.